10 nih gini. Kuwe lho pas ini. Mari semprot kan. Mari lagi gitu ya, ora kena panas suwe lan. Murane wedi ya murane. Kita masuk mari kok. Poci versus murai, bro. Ayo bro, mas kau kan uring-uring gitu bisa lah. Gak matuh. Karena poci ini, bro. Masih di kita apa kan asli golek tuku ora terus Senin. Yo wis habis ngene wis. Aku meri entok sak masteri manuk bengi. Ora mung aso sing ning ojah maneh ora dadi iya embek. Nek ora iso muni rentak sadar. Wah. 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 Susu. Thank you.
Juragane kuwi. Tiup kira apa, Mas? Terlalu panas tiupke. Sudah kalah sama Poci itu. Menyerah, Mas, sama Poci. Pocinya masih nguwak-uwuk murang-muring dhewe. Rp800 net, bro. Oke, guys, jangan lupa. Oke, guys, jangan lupa like, share, subscribe, dan komen jagoan Neon TV, guys.